Terus itu sisa-sisa skor rumah makan. Dan aku kerja di rumah makan ya lor. Jadi memanfaatkan rumah makan apa? Karena kangkung. Terus kadang ono segone juga lor. Sisa-sisa ndruk ingon sampah sego-sego. Terus karo kubis-kubis. Oke, kubis. Kayak ngisorkan timun-timun. Nah bekas timun-timun. Oke. Memanfaatkan bekas sisa makanan sing saka rumah makan gue mulai lur ku makane pitik ku makane mentok iki pakane lur murah meriah tapi bergizi sehat lur. Lalu selamat pagi sedulurku, bagaimana kabarnya hari ini sedulurku? Semoga kabarnya sehat selalu, rezekinya lancar, berkah melimpah. Amin. Sedulurku, esok iki sing adem banget iki lur. Ini ngajak sedulurku aktivitas pagi ku makani mentok lur. Iki pakanane wingi ora entek lur. Ayo lur, makani mentok. Iki pitik lur tak pisah, jagungnya tak pisah lur. Ayo mlebu. Mergone tak jagone tak pisah dodo gelut lur. Dodo krah. Nah iki lur. Iki pakanmu ya lur. Iki campuran berbagai macam ono sisa-sisa tepung. Iki ono kulit-kulit timun. Kah telak ya lur, jenenge kandang ya lur. Ini mangan-mangan. Iki wingi iki aku wis adol papat lur, papat jantan kabeh. Iku kemarin sing siji cilik. Iku payu 400.000 lur. Oke. Pitik bangkok lur. Pitik bangkok. Kita pisah lur, pitik bangkok. Ayo lur. Ayo lur. Niki pitik bangkok juga lur. Iki bangkok kemarin sempat wis ngendok lur. Niki kemarin sempat ngendok cuman pas uduan terus kayak mbundok kene ngendi. Oke, saiki tak pisah. Tak jodok kayak iki lur. Sama-sama bangkok. Saya merasa jijik. Jangan dilihat ya lur. Mergane kandange kuwi kebak telek. Iki wi kacek lur. Kacek banget ora udian. Ini bisa lepas udian wis. Becek banget iki lur. Kemarin-kemarin meh tak gawe vlog, cuman reget banget. Kayak mlekok-mlekok lur kan beberapa hari kemarin udan toh. Ini mangane enggak terlalu banyak iki. Iya lagi seperti ini tuh. Saya tambahi banyu, sama tambahi banyu buat makan. Yeah.
iki dingklang iki lur. Gak ngerti mergo ngopo dingklange sikile. Nek iki lur, suasana kandang mentok lur. Dibagi sithik-sithik belajar. Belajar untuk ternak mentok ya lur. Karena sisa-sisa hasil makanan kan akeh. Makan iku kayak ya sithik-sithik. Iki jenis rambon lur. Iki jenis rambon siji karo iki. Ireng kuwi rambon. Iki sing putih-putih kae. Iku mengkalan. Lokalan saja. Ayo lur, tak jak anu juga. Apa nontone nggon ndok, nggon telur. Dadi iki ana sing mentoke loro apa telu iku wis ndok meneh. Wingi iki sempet juga ndok. Ayo. Lur, keadaane kandang sineng jero. Mawut-mawut ya lur. Gimana pas udan wingi. Iki lur. Iki ayam lur. Iki sak wene iki ana ayame, ana mentoke sing ngendhog. Iki lagi angrem. Oke, karo ning jero kono kae lur. Pokoknya sing merasa jijik jangan melihat karena banyak kotoran. Nah, itu. Iku telur hilir. Telur iku campur juga. Ono mentoke ono ayame lur. Betul wis tak gaweke sarang-sarang iki. Nek iki ono nek iki pitik lur. Iki ayam. Kayak juga ono lur. Iki mentok. Gak ngerti mentok sing ndi lur, sing ndok. Di iki kabeh iki ono iki kan betina. Petinane kuwi ana 5 lur. 5. Kayak pitike ana pira 5 juga lur. Terus jantane saiki ana 2. Nek wingi jantane ana 6. Kayak terus tak jual 4. Soale kan do rebutan telur ke udan terus kae. Do becek banget kandange. Jadi itulah lur, tak jek suasana pagiku, aktivitas pagiku nggo ngupeni mentok. Tetap mentok. Di bertelur lur, sempat kemarin juga sempat bertelur. Tadi kemarin itu sempat bertelur ya lur. Bertelur kayak babi. Wis menetas tapi cuma 10. Nah, dadi minti to lur. Iku wis dipangani tikus. Dadi dipangani tikus lur minti nih, dadi tikus. Wis jeruk kandang sih cuman mungkin kurang rapat wae si kandangnya. Yo tapi lah ndak apa-apa buat pelajaran, buat pengalaman kedepannya. Baiklah, ikilah lur suasana pagiku. Ngurusi mentok iki lur. Iki masak kayak iki lur dingklang iki sikile. Ini. Pi. Lur. No kambing juga lur. Kena wedhus. Wedhus. Ki. Ketikri. Mungkin kejepit kali. Iya. Yeah.
kejepit kali kayak. Aku nih iki pecantane iki lho. Pecantane dua ini. Super jumbo. Oh, mantap toh. Wes gitu dulu ya Lur videonya dari saya. Komen terima kasih buat seluruh-seluruhku semua. Jangan lupa untuk like, comment dan subscribe. Sukses dan sehat selalu buat seluruhku semuanya. Matur nuwun, selamat pagi, selamat beraktivitas. Sukses selalu. Bye bye.